raos dhateng kawula ingkang kunjuk wonten ngasanipun Gusti Sinten mawon. Mboten muka yen panjenengan dalem Gusti Ayu menika gerah penggalih. Jalaran. Lajeng isinipun surat layang menika. Piyambakipun kautus dening Ratu Sumbanipun ing Lambangan ngendhek Adipati Winadi. Ingkang supados dumugakaken layang minangka nglamar dhateng Ratu Kencana. Lambaripun badhe dipun dadosaken garwa pramatwara ing Majapahit. Pramila gegandhengan Gusti Ayu Kencana mung dhewe mawon gerah anggenipun menggalih sedanipun ing Kencana. Kamangka wontenipun dadakan nglayani wontenipun tenan ingkang tujuanipun badhe nggarwa menika. Anak kula itu pancen tanggap to kat satu. Derek mawon atine sampe ana keterangan. Ayo anak kula tak ora ngerti. Ya kok Pak. Nggih. Jadi apa sih? Napa bareng kula nunjuk wonten kota panjenengan? Wonten negari Majapahit niku wonten pranatan. Negari Majapahit negara ingkang ageng, dados tuntunanipun kula negara-negara sami. Tuntunipun panjenengan dalem niku. Yen negari Majapahit niku wonten tatanan tuntunan usaha. Menapa panjenengan dalem sampun pitados dhateng anak sampeyan anggenipun coba niku. Mangkene pertama. Upami panjenengan dados angkatan napa buta. Panjenengan dalem piyambakipun menika namung duta utusan. Munjuk wonten ngesanipun Gusti Ayu. Dereng kemawon dipun wantuni lan dipun kanthi rembugipun lajeng sampeyan bladak-bladak mengkiling. Upami panjenengan dados anak kelayan kumite. Menapa panjenengan dados angka buta napa panjenengan yo iso nglakoni? Iya. Dheweke mongso cang dijawab samane suruh upae. Dheweke malah wis badhe ngataken dharma bukti. Ah, ya to Pak. Ampun kok bukti. Estunipun paman minak kuncar nika nami. Golek. Arep ngelek-elek. Lah, saged. Menawi saged badhe njungkeng kawibawan dalem minangka Pak. Ayo ora kena oleh. Ya pakat ki angel lho. Ya lho Pak. Ana dengan Kota matur nggih. Angkat lamangka butuh menika utusan. Kados kerja badhe mundhut garwa menika Ratu bosipun ing Lambangan. Sang ra bener nggih. Panjenenganipun Ratu Kencana. Lajeng yang sampeyan dadak-dadak mengkiling marang angkatan nomor 3. Yen angkatan nomor 3 yen ana cilik loro gedhe tumekaning pati, dheweke nggawa wadyabala segala sesapan. Apa sekirane kuwi iso tanggung jawab? Mulai pati. Pati. Ya bulan. Ayo mulai. Oh, ngono. Lo kita panjenengan lan abdi sampeyan. Ning panjenengan kudu kene saben-saben lalang kumitir ana kala gawe apa wis tau rampung. Iki ora dikit. Dereng tak kok aku kok dhek gak didoyo kamu gaya. Kayak gitu kayak kumitir. Kira-kira biyen saiki. Paman nak kontane suruh boten dipun dan nisiko. Lair dhateng kula niku bekti dhateng Ratu Sumbangan kula. Lan niaten manah kula kok mboten badhe tumomol-tomol dhatengipun Gusti Ayu Kencana niku mboten. Nanging kok gaya kagem. Kedaton panjenengan lakukan. Ingkang menawi paman nak kontane niku pengen kalau bagi pasang. Ngomong. Nek jenengan nagoke sita kumitir. Ayo. Kowe percaya nek sita kumitir sok rampung iki. Kula minta mboten. Aku yo kelas Adipati. Napa
Malah sampean iso tandinge karo aku. Jawa kenapa niku Sing alira, sing alira. komputer yo cari koyo. Ya nek bilang biar dipun kanjeng. Nah, Napa pate dalem patih kok dari community. Menapa sae milih salah setunggaling abdi sami-sami abdi. Wonten ing Mojopahit. Kok badhe nemen panjenengan kok ketinggalan sanget bilih panjenengan itu nami ini. oke. Ini kalian kalem Oleh aku manggil ngomong. Aku wis suwe mbok kabeh ning kantor Mojopahit. Nek ora patih duwe-duwe diangkat minangka karo modal. Awake dhewe itu disuwun karo aku kenal supaya ngawat-awate ngene. Patih. Pulau bersama kan ingkang gesani patih lo bener. Wah, ini kok mengenai patih. Penjenengan ampun ujo menungso itu. Saya ini mau ngomong. Nek penjenengan sampun kita dosan. Kalau dikalipun setelah aku mikir, belum datang sampean. Belum tuh nggak ada apa yang menenggarak, nggak ada orang yang